Waosan cariyos alaming lelembut kanthi judul Jin Samplong kasrat dening Atas Danu Subroto. Wilujeng midhangetaken matur nuwun. Tenane penulis dhewe durung ngerti kanthi trewaca cerita sing dumadi dik mbiyen. Awit nalika penulis ngerti yen lemah kosong kagungane Eyang Buyut Kaji ana jin sing asring ganggu warga, Eyang Buyut wis seda. Wondene lemah kosong pinggir ratan sing jembar banget mau. Miturut critane para pine sepuh, nalika mbiyen kanggo papan mepe kopra. Ya kuwi papan mepe cukilan krambil kang bakal digawe lenga klapa. Eyang Buyut nalika sugeng pancen minangka agen kopra. Ngladeni pabrik lenga klapa Sinhin. Pabrik lenga Sarinabati kang saiki uga wis bangkrut mergo kalah karo lenga klapa sawit. Watara 40 taun kepungkur usaha ngopra wis akeh sudane. Rega krambil uga wis ora kaya dik mbiyen. Mergo woh krambil wis ora kanggo gawe lenga maneh. Woh krambil mung trima kanggo kebutuhane wong gawe sayur. Bareng karo surute lenga klapa, pekarangan jembar kagungane Eyang Buyut Kaji. Kang biyen jare tansah rame mergo akeh kang nyambut gawe, malih dadi sepi samun. Bebasan malih dadi alas ora karumat. Kamangka lemah mau dununge ana ing cedhak ratan rame kang nuju menyang pasar kidul desa. Sepine papan mau kegawa akeh cerita sing medeni. Nate Sudiro kancaku kang wektu semana nembe mulih saka bal-balan, nalika liwat cedhak pekarangan kosong kuwi dadak krungu ana wong kandha. Aku melu. Sudiro ora weruh pewujudan apa-apa, nanging krasa yen sepeda ontele malih abot kaya ana wong bonceng. Nalika lakune wis tekan wates pekarangan iring kidul, ana swara maneh. Matur nuwun. Sepeda malih dadi enteng lan bocah mau anggone ngontel sengkut kegawa wedi. Siji maneh critane Bu Sri, guru SD kang wektu semana nembe kondur arisan. Awit seneng cerita karo ibu-ibu nganti lali anggone kondur nganti ngancik maghrib. Bu Sri tindak ijen ana ing pekarangan kuwi. Karepe mono arep nerabas karben enggal tekan dalem. Wetara pirang langkah ngambah pekarangan kuwi, ndadak tangane krasa digondeli karo ditakoni. Kowe arep menyang endi? Mesthi wae Bu Sri kaget nganti tulung-tulung awit keweden. Wusana dadi layatan wong sak padukuan. Nate jare Pak Sura kebanting saka dokare. Marga nalika jaran sing narik dokar mau liwat ratan cedhak pekarangan kuwi mopo ora gelem layu.
malah banjur mengkal-mengkal nganti kebanting saka dokare. Bareng Pak Suro eling nuli kondo. "Ojo ngganggu kancane dhewe, Plong." Jaran sing sekawit kaya keweden katon gelem anteng lan nuli gelem layu maneh. Bab jin samplong pancen akeh banget ceritane. Akeh warga sing cerita nate diganggu jin mau. Bocah nakal sing kendel wayah luhur akeh sing padha wani ngundang samplong. Carane ngundang kambi keplok-keplok lan tangane anggone keplok ditemplekake cangkem. Sawise keplok kaping 5 apa kaping 7 bocah mau omong. "Plong, kowe nang ngendi?" Ora wangsulan mawi tembung, nanging adate krungu kaya ana wong kang dehem-dehem. Semono uga warga sing omahe cedhak pekarangan kosong kuwi. Yen ngaturi kenduri, jatah berkate kudu punjul siji. Upama kang diaturi priayi 40, anggone gawe berkat kudu 41. Sing siji kanggo jin samplong. Umpama anggone nganakake kenduri wayah bengi, kaya to lebar maghrib apa lebar ngisya, jin samplong kadang kala gelem ngaton, malah gelem melu kenduri. Pini sepuh sing pono lan awas mripat batine bisa preksa yen jin samplong nekani kenduri. Jare jin mau nganggo klambi ireng potong Cina, sarung palekat werna abang lan nganggo ikat. Anggone mlaku tumungkul nganti ora ketara raine. Yen kenduri lungguhe ana ing papan paling pojok, ora gelem caturan, mung meneng kaya ngrungokake wong liya sing lagi cerita. Mbah Ndermo kepetung wong tuwa sing kendel lan rada pinter. Jare bola-bali bisa omong-omong karo jin samplong. Jin mau yen diparingi rokok klembak menyan seneng banget. Yen merokok nglepus. Nanging jin samplong ora gelem rokok, rokok kretek. Yen dijak caturan mung mantuk karo gedek. Manut ceritane Eyang Lurah, Eyang Buyut Kaji nalika kundur saka Mekah pancen didereki jin Mekah kang banjur dijenengi Samplong. Jin mau niat ngawula marang Eyang Buyut lan apa dawuhe bakal dilakoni. Marga Eyang Buyut wektu semana kagungan usaha pengeringan krekelan klopo, mula jin Samplong didawuhi nunggu papan krekelan kuwi supaya aja dicolongi nguwong. Miturut ngendikane para pini sepuh, senadyan tumpukan klopo garing nganti puluhan ton, awan bengi ora ana sing nunggoni. Gudange uga ora nate dikunci. Tansah dibuka ngablak-ablak. Ewa semono ora ana maling sing kumawani nyolong klopo krekelan kagungane Eyang Buyut. Awit saben ana wong arep tumindak culika ngambah papan mau, jin samplong wis takon. "Arep ngopo kowe?" Mesthi wae wong mau bakal mlayu ke weden. Awit krungu swara tanpa rupa. Eyang Buyut Kaji mapanake jin samplong ana ing tugu wates iring kulon. Tugune pancen gedhe lan dipageri, nganti ora ana sing wani nyedhaki. Bareng Eyang Buyut sedo lan usaha krekelan klopo sidem
bareng karo owah-owaning jaman. Jin samplong kaya terlantar. Ora ana kang rengkuh. Ora ana sing sapa aruh. Mbah Dermo ngendika yen jin samplong kuwi anggone kaya nggodha warga ora marga kepengin medeni nanging tenane kepengin duwe kanca. Duwe kanca manungsa sing gelem sapa aruh lan ngrumat dheweke. Senadyan karepe jin samplong becik nanging warga kang ana sakiwetengene pekarangan mau rumangsa tansah keganggu. Mula warga nuli usul marang ahli warise Eyang Buyut supaya jin samplong dipindah adoh saka papan pemukiman. Merga putra wayahe Eyang Buyut padha kurang remen gegulang lelembut nyetujoni usul mau. Mbah Dermo diaturi golek kanca kanggo nyingkirake jin samplong saka pekarangan suwung. Mbah Dermo nuli ngajak kanca kang biyen jare tunggal guru karo dheweke. Pawongan mau manggon ana ing gunung dadi tani utun. Nalika arep mindah, nyatane jin samplong njaluk syarat werna-werna. Njaluk digawe ake sego berkat karo ingkung pitik. Uga njaluk jarik kawung, jare kanggo kemulan. Warga saperdukuan padha nonton carane Mbah Dermo karo kancane anggone mindah jin samplong. Ora ana sing weruh wujute. Nanging nalika semana penulis uga weruh yen kancane Mbah Dermo katon kabotan nalika mlaku nuju wit jaranan kang ana ing tengah sawah. Samplong jare njaluk gendong. Ora gelem laku dhewe. Nalika digendong jare nangis merga nelongso bakal mapan ana ing papan kang adoh kanca. Bareng wis rampung mindah jin samplong, Mbah Dermo wanti-wanti marang putra wayahe Eyang Buyut Kaji. Benjang kala-kala dipun sambangi. Samplong tresna sangat dumateng swargi Eyang Kaji. Piyambakipun sakjanipun kawratan pindah saking pekawisan ngriko. Margi rumiyin sampun dipun peseni kedah njagi pekawisan wau ngantos puputing jaman. Sawise jin samplong pindah menyang kayu jaranan kang dunungi ana ing tengah sawah wis ora ganggu warga maneh. Putra wayahe Eyang Buyut uga ora ana kang nate kersa nyambangi. Apa nganti seprene dheweke isih mapan ana ing kayu jaranan mau? Yen dudu priayi kang kepetung waskita, preksa kang ora kaset mripat, mesti ora bakal weruh. Nanging sing cetha crita samplong senadyan wis puluhan taun kepungkur, anggone dipindah, nanging seprene isih tetep kanggo crita. Isih akeh pawongan kang isih urip kang biyen nate diganggu jin mau. Awit crita mau nganti saiki durung ana pawongan sing wani mapan ana ing pekarangan bekas krekelan klopo. Apa maneh nganti gelem tuku senadyan mung manggon gratis wae padha wedi.